Bateh Koalisi Komunitas Tukang Ojek nggelarno hearing bareng Komisi 1 DPRD Kabupaten Tuban Selasa esuk. Wong-wong iki nyampekno aspirasi sing didelok pemerintah sak panggok. Salah sijine supaya pemerintah nglaksanakno anggaran gawe bayar ulanan BPJS para tukang ojek. Koalisi Komunitas Tukang Ojek nyampekno pirang-pirang aspirasi lewat rapat bareng Komisi 1 DPRD Kabupaten Tuban no ruang paripurna DPRD Tuban. Salah sijine tuntutan utamane sing digawa ya kuwi njaluk supaya pemerintah Kabupaten Tuban gelem ngalokasikno anggaran kanggo mbayari ulanan BPJS nggone para tukang ojek online. Humas KKO Hendra Waskitan jelasno, nek sauntara iki tukang ojek wis bayari uripe mandiri sauntara kanggo jaminan kesehatan diharapno ana kepedulian pemerintah saknggon. Terus patang tuntutan liyane ya kuwi ngusut kasus Afan Kurniawan, ndukung patang tuntutan nasional Forum Driver Transportasi Online Indonesia, njaluk Gubernur Jatim tegas karo aplikator nglanggar karo nyediani kanggo ningkatno skill nok bidang liyane kanggo tukang ojek. Sauntara kuwi Ketua DPRD Tuban Sugiantoro ngaku wis nerima 5 poin aspirasi teko para tukang ojek. Aspirasi iki ape ditindak lanjutno sok nek pas wayahe rapat internal. Ziki Muhammad, JTV.